Tok apake, Gong? Tamut ndase. Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndara Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok ndrumak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke, Gong. Gah. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut den, Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan iku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglitakne cara kula isin. Eling, Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ngaku wis apal. Wong perang ki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku nek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nothok ndasku nang Pedukuhan Karakadepel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku tak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sopo sing padha karo kowe? Petruk. Petro apa aku? Petro. Masa karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Oh, iya. Piye? Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendara arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosone niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang ngene nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikmu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Iya, Gong. Ora mempan lekku. Anu kono makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo atu tangkeping bojo pantahan bau. Menungso ratatanan kekuatane ngedap-edapi piye ya. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden,
Aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggolan Jagat. Kelakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe gletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggolan Jagat keparat. Ayo, amok lekane ati. Kena pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati, nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Pondo tangane krincong sikile leboke pakun jalan si Werkudara. Iya. Ndak sawaska kadohan adyan aku durung tau tepung. Nanging kae ujare ngakeh padha nyebutake ento kae Raden Janaka satyane bagus. Gaya teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Walang. Tiban pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka. Alah dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana. Ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Prabu Puntadewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggolan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rana Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran.
sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sak mangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakulon Werkudara Putune Janaka ing tak rangket. Inget padha tak bondo, tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kalian para Pandhawa sanesipun lajeng sak mangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng Paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake pakunjaran Puntadewa. Ayo sapa meneh? Wes Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, eneng ngopo? Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki eneng ngopo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Kok semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis larat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkira ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ning mlayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku lamit lho. Ya ngopo iki ora? Dadak nendang barang ora. Nendange ora bener. Tak paske moto entuk pipi. Aku tegelun kowe gone ngepaske moto iki. Men sakan kowe. Hati-hati ya, Gong. Muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya. Den, ngatos-atos, Ndara.
Salindra Mandura Prabu Baladewa. Aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padhang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Kaya kilat kesit pindha tadhit lambahing jemaring Kyai Candra Wirayang nalika semanten nata Mandura datan graita kenging dadane parandening mangke boten sirna margalayu nang paring Jawata ical wujuding nata Mandura ana wujud sardula sak gubuk penceng gedene kaget kandra kasasangya para punakawan wau. Maning jajalarat sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa mrene yo yen ora jueng-jueng kuandamu Den Ndara kan riyen Den Petro ngopo Petro Petro ngopo sampean kok mboten krasa sampean le tumbas jaket teng pundi jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu nggih ning sabar iki mengko sampean ngerti niku mesti sok kucinge sapa ya Tru kucinge sapa dengkulmu mlocot ora apa iki anggodo anggura ngarani anggura kok anggodo iki munyuk kok sing riwe-riwe lho ha iya kae anggura oh gedhe tenan iki jumbo iki kowe ngerti ora gong iso apa gong mbah Den piye ngerti ra lho kok iso ngono aku dhewe ya ora ngerti ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru mana selang iki apa kaya ngene selang biru macrep ngono Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene dikandhane mesake nang ngono kuwi Den kowe nggo pengilan ora lho nggawa pengilan ngotan bundere lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak tangeni ning sandal e oh nek ana wong wedok tak ngeki sore ngene nggo nginjen ya aku mbiyen senengane ngono kuwi to kelingan jaman semono tau konangan dikeprok buku aku wong edan kok kowe senengane ora Den sampean mang ningali suku panjenengan to apa ora krasa wujude lho iki waduh mati aku kowe ayo Petro mati aku waduh mati Petro iki aku piye iki
Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujude Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Ah, kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan lho. Macan bisa bicara. Bagong tak kletak ndasmu, mudhar ora aku. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Ora usah dijelaske nek malah butuh wektu. Ngeten mawon. Piye, Tru? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalanane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulungono wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan nguran wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek satulita mel Semar mati aku. Aku tulungono Semar, aku tulungono Semar piye kanane kaya ngene iki. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggolan Jagat. Pusakane Panggolan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggolan Jagat iso kaleksanan iso kasembadan ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulungono Semar. Aku tulungono iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kalih Panggolan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye? Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro Nalagaring Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggolan Jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungsa. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus
Maem ayo cilaka temen Endro. Ah iya. Pun monggo den kula dherekaken. Ayo Petro aku turno. Monggo Gus kula dherekaken Pak kula tak ngeturke semanu napa macan. Ya sing ati-ati jaganen. Aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan. Liwong penggaring kula Semar Badranaya nalika semanten sigra amendhet sumping Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ical wujuding sumping Lombok Abang wenteh ana wujud Kyai Semar jebles datan ginggang sarikma kaya jambe sinigar Semar kowe gaweanku kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta aja selak ya mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar aku tak ngatas kelawan dewaku ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa nek pancen iki saka keparenging dewa aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo atine ratu kae mau nadyan kowe dipageri karo menungsa sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pulya mungsuh aku Swar dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe ming dijaluki tulung supaya gawe srana negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki regane aku. Ning kalangwan gelar wandaan muncar non lir kekonang surem sorotetan badang om
Nolo Garing dalem den Petro wonten dawuh Ndara Ponokawan Bagong wonten timbalan wah rumangsa bingung rasaku ndak kira gampang apa ya menyang didununging para Pandhawa ning kepikut mungsuh lah kok tinemune angel digoleki nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kalawan ingkang Dak Upadi ning nggih ampun lokro tetep kudu ditutuke napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura mboten sang golek Indra Pandhawa lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya matlangen ning kalangwan aklar pandan moncar tinon lir kakonang surem sorotetan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga yen to pancen kaya mengkono ayo Nolo Garing Petro Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa ngene iki mlebu teng pakunjaran monggo Gus kula derekaken monggo Den Uta Pandhawa tata Gatiwisraya Marikoten prayitna semuriris semuriris eko balik
pun kula ingkang sowan. Nggih. Ismaya ulun wis mangerteni kita ing ngabiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Kula niku namung badhe nanjihaken ing atasipun kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dhateng pun Semar nanging ngembet dhateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Panakawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sanga kuwi Semar. Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sengsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel. Yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani nggiri-gudha nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton liregen canging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah kelawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati pujangganing Pandhawa kita minangka dadi pamomonging Pandhawa loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibondo dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun Ndrawati. Yo, Kyai Semar. Karang Kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepikut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sangase Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumanduk dhateng kas Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepikut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa Ndara. Renos mobang wangaruna katinetraning nganggo rapo sadaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing pini panca nalika semanten Pandhawa kinunjara madyaning wana ing Krendayana wujud pakunjaran panglimunan bila datan kasak mripat
kedatan wonten ing ngono wonten pundi papan durunging para Pandhawa praptaning Sardula. Oh. Petro, wonten dawuh Den. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dununging para Pandhawa. Sampeyan kok ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun? Yen ditonton nganggo netra Waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi Ndara. Kunjang Kanjeng langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran. Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi uni. Waduh Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene Paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang Paduka. Anggen kula anggembudidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangeh kula badhe wangsul kados wingi uni. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Yo, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yo, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Lho, iki Yai Kresna. Iya, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka endi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Weh, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dene Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Siadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalindra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Yo, Kyai Prabu wonten dawuh. Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene. Koko Prabu. Ora weruh Semar. Kondange kowe wong waskita, kondange kowe wong awas.
Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur paningalmu. Ora tamat kelawan kahanan ingkang saknyatane. Kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelangkon penjaga ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ingkang wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Oh, edan. Wah, panus maning jajalan. Lah kok dadi diapusi ya? Semar arep tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gaweane. Amuk legane asiku. Ya. Wong ireng takon karo aku Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo, kowe saiki ngejak apa? Wis entek Senopati arang kadempel. Sing isih ming nata Ndrawati jajajamu parang kowe. Manungsa ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang. Wah, mbuh sakenane sapa iki? Wah! Aku wis bedhek. Ana panah kok iso ubah dhewe. Iso bangga dhewe. Kekuatane ngedapi-dapi. Arep ngopo? Iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep oras gelem tak cekel. Ora iso. Ayo arep ngopo? Lho, lah kok tadi marangku dijane. Waduh. Wah, edan. Pusakaku digawa dening Semar. Iki pusakamu to, yo. Candra Wirayang nyo tak balekke. Ayo. Waduh. Wah. Tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat. Nalika semanten Ayu Baskara Timangsa Sirna Margalayu. Panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala. Woi! Atobat. Woi! Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kantruk. Tobat. Kakang Semar. Biung piye iki lha kok dadi cabar ing gawe. Sabar ya kala sabar. Tak temu ge karo sing kawogan kala sing kawogan. Aku selak luwe. Iya aku ngerti. Durga iya Kakang Semar inggih. Ngopo kowe kok dadi panah barang? Dipun nangisi Bathara Kala pados kula pados tedha. Monggo nyakanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan. Lah terus aku arep tok pateni.
Sir kula kados mekaten supados kula gambelanipun mejahi para Pandhawa. Wah, Tak kandhani ya Durga. Ora ana ala ingkang tumama ing becik. Lho, Dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone. apa Semar wae lak pangane Kok sik kok kala war mangan aku mendem kowe. Ora bakal kowe kuat makan daginge Semar. lagu terus piye Betahe Durga jak bali. Ayo jak bali. Kala kuwi jak mulih. Aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhenku para Pandhawa. Kowe wani ganggu gawe para Pandhawa, ganggu gawe kawula Karang Kadempel, gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta. Konangan Semar malah dadi emput kowe engko. Inggih, ayo mulih. Wadya balamu jak mulih kabeh. Sing picak dijoroke. Tobat digandeng, sing lempo digendong, sing bisu dijawil. Wadya balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nangka kene aku mbala geni mungsuhe Semar. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. wah satriya gagah Warakudara kowe sapa Tumenggung Prawara Kendra Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani aku Madangi jagato mungo-mungo sak pucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung sedaya pun ketingal padhang godha rencana ing badhe angganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal naya Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa ya Semar purnaning gati sura sudrajane ingkang retsa brasta tekamping ulah Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara